kuwi. Rungokno. Mu. Tapi niku wau bangga lho. Keterangane ngene, Dam. Nggih. Filosofi klambi iki kan wis digamblang nih. Nggih. Ana kalane menungso ki ning ngisor, ya ana kalane menungso ki ning dhuwur. Lah ngono to ya. Iki sithik ngaji, lah ngono to. Nalikane juraganmu lara, kuwi ning ngisor apa ning dhuwur? Ngisor. Ning ngisor, kepleh to? Nggih. Kepleh. Iya to? Ya kena ra Ya kuwi ngertenono nek awake dhewe iki sakjane menungso. Nek ning dhuwur awak sehat, awak waras, rezeki lancar, tanggapan akeh, nyanding bojo, nek nang ngisor iki wis ora iso apa? Eling ngono kuwi. Pas ning ngisor ngono kuwi. Mulane diomongi cah enom kuwi dirungokno. Di isik tak tunggoni kaya ngono, ndah tak tinggal mati sok piye. Mulane